lha stirit ngono kae. Lah, ya. Lho, esuk-esuk lho. Lah kok dadak gawe benges, nganggo benges terus dicelaki lho. Bar nggo apa? Mbok truk kecuk tenan. Jare angger wayah jam 3 esuk ngono kuwi ya. Yo, jare saya semangat ngono kuwi. Ora ngerti ana sedin bar kuwi engko lho, bar jam 3 kuwi kudune adus keramas. Soale subuhan. Mbok yo ngono kuwi dinteni bar subuhan dhisik ngono. Lah nek ora jeneng wong penting kok. Penting jarene kan ngono. Apa nek malam jembah ngono ya? Yo. Mantumu ki angger malam jembahne jek sorene biah. Biasane ki ora nganggo minyak wangi. Biasane kanggo remason kerokane ngono. Bareng malam jembahne ya tuku minyak sing mak 30.000 kae. Keleke kene iki kene dises. Mantuku mos apa wi? Kuwi mantumu mo. Sore lagi jam 8 ngono ku lho. Lanang lungguh karo udut-udut ya seribit liwat. Seribit kucinge ning ndi to ya? Apane kuwi. Nyangguri lagi ngono. Wis mangan apa ya kucinge? Nek kucinge wis mangan, ayo ndang turu wis bengi lek ngono. Mantumu iku ngono kuwi mana iso-iso mo. Matane nggodak mo. Jebul matane nggurike diturte wadya bala. Wah, kating uduk ngoyak karo Ndara Gatotkaca. Ndara Gatot nggo ditutkaske pisan. Matane niku mengke senes musuh sinten. Matane musuhe kula. Prajurit niku mang balik kowe. Njaluk pangestu. Wah, ora aneh, ora jeneng mokal. Pancen wong Pandhawa sak peranakane klebu Lurah Semar kuwi wong sekti. Nyatane guruku nyolong kembang Widaya Skupa bisa konangan, tak jaluk nyo. Pas. Oh. Ha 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 ha.